Wonten ing mapel kebudayaan Jawa kelas 3. Nah, mapel kebudayaan Jawa niki sakmenika materinipun ngengingi bab seni tari. Utawi menawi wonten ing masyarakat umum, seni tari menika katelahipun seni joget. Utawi joget. Nah, seni tari menika nggih tari utawi joget obeng awak ingkang mawa teges mengandung makna dan arti. Sanesipun menika ugi dipun iringi mawi gamelan jati. Wonten ing kelas menika seni tari nanging dereng ngangge iringan nggih nembe dasar-dasaripun gerak tari klasik. Wonten gerak sirah, awak, tangan, sarta sike. Gerak sirah nggih tuladhanipun pacak gulu. Pacak gulu menika ngaten menika nggih. Loleh, dung, lo, wangsul. Loleh, dung, lo, wangsul. Satu, dua, tiga, empat. Niko patah. Lajeng obah awak, tapi posisi awak. Saged mayuk, nah, mayuk. Saged jejeg mayuk malih, mayuk iwolan lengan. Lajeng obah tangan, posisi tangan. Wonten sembar, sembar. Lajeng wonten boyo mangap. Nah, boyo mangap menika posisinipun jari-jari ngaten menika nggih. Gejejer, gejejer. Jempol ugi gejejer. Wonten posisi menika menami ngaten menika tapi ngaten jempolipun posisinipun kados mekaten. Ananging mulai posisi ngaten jempolipun posisinipun mangajeng. Menika boyo mangap. Lajeng ngerayung. Nah, bentenipun namun sekedhik. Menawi menika baya mangat menawi ngerayung, jempol katekuk temempel wonten ing epe-epe. Menika ngerayung utawi ngruji. Lajeng ngiting. Ngiting menika driji tengah nggih dipun tekuk kagathaken kalian jempol. Nah, menika nggih niko ngiting dudu ngiting ning ngiting niko lajeng nyempurit serat driji panduk ingkang katekuk kagathaken jempol. Nah, driji niko driji panduk gathuk kalian jempolipun. Nah, ini pun nyempurit adaan kagem ringgit utawi wayang atau kecono utawi wayang umum-umum. Karena anakku kelas 3 kabeh, kami pun nami pun nyempurit. Lajeng ngepel. Ngepelipun boten ngaten menika nggih. Benten menawi ngepelipun tari jempol kalian driji kaangkat. Atus mekaten. Ngepel. Boten ngaten iki nggih. Ning ngaten sembar, ngerayung, boyo mangap, ngiting, nyempurit, sembar, boyo mangap, utawi ngeten, lajeng ngerayung, utawi uji, nyempurit, ngiting. Niko posisi tangan. Lajeng posisi sikil utawi suku kaki nggih. Nah. Silo.
Silo menika nggih. Menawi wonten ing tari, silo menika suku kiri kabika Udakara nggih, kirang langkung kira-kira dua kepal tangan nggih. Sebabe kangge gerak salajengipun nggih. Salajengipun gerak kajengipun boten kesulitan. Benten kalian silo ing pas nabung gamelan rapet awak jejeg. Menika silo kagem tari. Sak sampunipun posisi silo nggih. Adatipun mekaten nggih. Saged badan niku utawi mayuk mangajeng saged jejeg. Sak sampunipun silo lajeng jengkeng. Jengkeng. Anggenipun saking sino badhe jengkeng nggih. Kaki kiri katare lajeng asto ing tangan kagem tumpuan. Nah. Ngeten niku. Delamaan kangge napak wonten ing lante utawi jubil driji-driji kaangkat. Niko itu kaki kanan dengkul kalian jari itu kagem tumpuan. Nanti niko ini niko namun jengkeng. Lajeng bakdo jengkeng pacak bulu. Satu, dua, tiga, empat. Niko tangan ini pun widen ya. Peluang sini saking silo. Saking silo mengatakan ya, tangan itu aku rancang bakdo silo lajeng jengkeng ya, tangan itu idik lajeng pacak bulu satu, dua, tiga, empat lajeng posisi tancep. Nah ya, dugi semanten mawon nggih niku ajar dasar-dasaripun nggih sila lajeng jengkeng pacak bulu tancep samale kula wangsuli nggih saking sila asta ngapurancang jejeg mawon lajeng jengkeng pacak bulu lajeng tancep. Nah. Nah, posisi nipun tancep ingkang tangan kanan menika ngiting ingkang tangan kiri saged ngiting saged ngepel. Lurus 90 derajat. Dados sinau praktek tari nipun ya, dasar-dasar tari klasik silo jengkeng lajeng patah bulu lajeng tancep. Nah kula kinten kula cekapaken semanten rumiyin mangke menawi dereng jelas saged mundhut pirsa dhateng Pak Yadi cekap semanten mawon. Assalamualaikum.